Ayo Mbak Elisa dikancani. Tahun ini ora. Ayo Mbak Lilik sisa. Iya Lilik. Bekerja. Kurang main betenggu nang ngono iki. Aku wis sah kok dong iki tekan kene iki wis. Wis betenggu imlik wae. Langsung apa nggih bawa niki Pak Macani langsung. Dibawani kok. Oke. Ya. Wong sadurunge dhewe wis pagi isih ngopi yo aku. Diliku nang tanganku ngono kuwi. Persis. Yen tau melu kita. Wis dandan urung iso. Ning pupuran iki meblok-meblok ngono kae. Kebayake boleh. Terus ning gincu nanti kebablasan mrene iki. Terus sandale salah cepet. Ning nganggo kebaya iki kotane iki. Enak roncong. Ilmu. Apa? Sing lugu iki. Sing lugu wae. Saiki wis dadi wong wah gondang pating. Alhamdulillah. Lah ya mergo saka apa? Mergo saka budidaya. Berusaha pinter. Iku nang contoh lho iki. Oh ya Mak. Dadi iki nek kepengin gawe cita-cita ya kudu gelem sinau tenan. Aja ngomong aja wegah mau sinau. Sing contoh Mbak Elisa nyatane iso kasih badan apa sing dadi benjangane saiki dadi priyayi sing kondang. Amin. Monggo sekali pentas 10 yuta. Wong daerah kene. Nek iki kae 8 yuta. Sak matenge. Kakean aku kene 15 mangkat. Kira 15.000 mangkat. Karena wis dadi sedulur. Iso nek kene wis dadi cewek. Ayo terus ki. Nyara